takon. Pondokan tulung digenake. Aku kuwi takon, kowe iki jenengmu sapa? Sampeyan mau tak genake teng pondokan mau. Kowe saploke tambah adeng-adeng lho kemayumu ora umum. Sing jane adeng-adenge pindah-pindah iki. Kowe jane adeng-adeng apa toh? Ngono kuwi sampean ki aja ngumbar wadine wong wadon. Wah, wingi ning kene kok saiki ning kene. Sesuk ning unyeng-unyeng lho kuwi. Kowe ora ngerti modern kuwi jenenge du andeng-andeng. Apa? Ora sir kuwi ya ngalembono kalih jenengan, mrada kalih jenengan Nadyanto nun sewu rada sepuh ning parandene semangate isih membara kaya mengkono. Bot-bote ngopeni anake wong, Mas. Nun, tanggung jawab sebagai seorang lelaki. Ngopeni anake wong nggih kudu gelem ngeten iki. Oh, ngono. Tegese tetep menjadi seniman yang profesional. Nggih. Awake dhewe ditimbali karo KBPR Arta Kencana sak bisa-bisa menehi utawa caos panglipur marang kabeh warga masyarakat. Leres, profesional. Ugi niki napa jenenge menghargai ingkang nimbali. Nggih. Dadi kudu siaga 1. Dek kaya banjir siaga 1. Lho siaga 1 lu mboten mung bab banjir lan perang. Seniman nggih kudu ngoten. Maksude? Mergo seniman niku pun dicap profesi sing paling mboten disiplin. Kok iso? Mula sakniki dirubah supaya stigma masyarakat ngoten niku berubah. Seniman pun juga bisa disiplin seperti kita ini. Dadi mung kabeh kari wonge. Wonge. Nadyanto seniman iki kondange apa yen karo jam molor, tidak disiplin, tidak tepat waktu. Ning nyatane yen wonge iki pancen wong sing kulino disiplin, dadine ya apik. Pun pangtiteni siapapun apapun yang tidak menghargai tentunya ada imbal baliknya nanti tidak dihargai juga. Betul. Niki wong ki ditimbali wah janjenan ping pinten ditimbali. Wis ora kena diitung Mas Gareng, wis bola-bali. Prei pas pandemi tok kae, tenan. Ketoke sampean cerita ning ngece aku Lah kok iso? Sampean bola-bali ditimbali ceritane banter aku ya mung lagi pisan iki ya ora salah. Ya nadyan pisan tetep disyukuri merga saka keparenge Bapak Hari Wuryanto. Niku. Asas pemerataan. Dagelan iki lak ora mung Gareng kok Semarang tok. Ana dagelan liya-liyane sing kabeh kuwi ditresnani. Sik argumentasimu ngono ora tak tampa. Kok iso? Yen perkara ora nimbali aku kuwi mergo Gareng ning ndi ana dagelan ning ndi ana ngono to. Lah saiki padha wae dalan ning ndi ana kok ya sing ditimbali kowe tok. Lek ngono kuwi takonmu aja ning aku. Kowe nyuwuna prisa karo Pak Hari karo Bu Is kuwi. Ya ning argumentasimu aja ngono. Kuwi rezekimu. Heeh. Rezeki ngono. Aku ki jane iki tenan lho. Aku sedih perkara apa? Apa? Dandane adohe ra umum kuwi. Dicepaki nggon Bawira ana kantor desa sing kaya ngono megahe kok. Lah Bawira ya Bawira enak-enak. Kowe mlaku enak nguncluk aku mlaku jajan ngene jer cegat wong foto Pak. Nek ngene. Pripun? Gawe senenge wong liya kuwi swarga cepakane. Amin. Tur nadyan mung njaluk fotoe sapa ngerti rezekiku liwat orang-orang yang minta foto itu nanti. Berarti ambak mung foto sapa ngerti saiki foto sesuk nanggap sapa ngerti. Ya, amin. Saiki foto ya ta? Pak Hari iki biyen dia mau ngejak foto aku, saiki nanggap. Iya. Pak Hari ngejak foto jenengan saiki nanggap, somben dalang nggih tetep kula taun ngarep, pelawake ganti sinten kula mboten ngertos nggih. Kuwi jenenge kowe wis nglangkai garise sing kuwasa. Kok iso? Lah kok tembungmu sesuk dalange tetep kowe dagelane sapa ora ngerti. Heeh. Lah apa kowe yen diwalik piye? Diwalik piye? Yen dagelane tetep aku dalange mbuh sapa? Aku malah wis kandha, mboten ngertos keri dhewe dalange aku dagelane sapa, tremburi dhewe tak kei mboten ngertos, merga kabeh kuwi durung lumate.
dadi ngono kuwi. Cukup mboten ngertos wae aja mbok sebutke dalange tetep kowe. Oh iya. Wah, kowe iki ngedek-edeki wong kowe iki. Lah kuwi nganggo ilmu titan kok sing wis-wis mesti ngono kuwi. Ilmu titanku ngono kuwi. Sing ngomong titen mesti iki urung tentu. Kok iso? Biasane bojoku ki anggar bar tanggapan ngene iki tak titeni anggar bar tanggapan mesti guyu. Wingi aku bar tanggapan yo tetep merengut tok. Sebabe Kurang. lah ya kuwi. Ning matur sembah nuwun sing baku nderek bungah. Niki KBPR Arta Kencana Ambal Warsa. Mugi-mugi saya ngrembaka, saya kuncara. Amin. Lan mencapai sesuai dengan namanya Kencana Tumas tahun keemasannya untuk KBPR Arta Kencana ini. Amin ya rabbal alamin. Sampeyan ngendika ngono kae sawangen Bu Is langsung mantuk-mantuk, Pak Hari langsung mantuk-mantuk. Insyaallah aman untuk tahun yang akan datang sampeyan. Amin Bu. Nggih. Kula jagake lho Bu. Ora ya ora apa-apa. Aku nganti saiki sik payu gareng wis tak syukuri, Mas. Umur wis setengah abad punjul. Gareng iki mburiku mbok 50 we ana. Gareng-gareng yang lain kuwi. Gareng-gareng ning ya tetep aku isih dibutuhke iki tegese isih harus disyukuri. Katanya para alim ulama ketika orang yang ahli syukur akan dibukakan pintu rezekinya, ditambah rezekinya. Mula nadyan kaya ngapa lan kepiye ngibarate kaya jarik kae lho Mas Gareng. Ngibarate kaya batik kae. Nadyan to akeh batik sing pirang-pirang, mbuh kuwi batik cap utawa kombinasi utawa mitasi, ning tetep yen Arta Kencana digoleki sing original. Mongko ngantiri palungguhan iki Gareng sang pertama tampil di panggung wayang kulit adalah Gareng dari Semarang. Ngono kuwi. Yen diakoni ya alhamdulillah. Iya no. Aku ki ora memproklamirkan diri, aku ki mung kari manut ngendikane sing mirsani kok. Aku ki seneng lho nderekke kowe ki seneng lho. Ngapa? Limbukan setengah 12 ki. Ora ya jam 11. Oh. Wah, jam 11 mau terus aku ngaturi lagu kayak mau Arta Kencana kuwi lak penting to. Lho lah ya penting, aku ki seneng lho, aku ki wong seneng, aku ki ora nesu kok wong durasiku mbok longi kok. Ora. Ning tenan, sing baku ki nderek wungon, tegese nderek apa kele ngarani yen mensyukuri mergo yuswane wis 32 tahun. Betul. Lah iki tirakatan ini nyuwun mengarsane Gusti muga-muga Arta Kencana semakin berkembang maju pesat. Ya, tumbuh lebih kuat, mensejahterakan ekonomi rakyat ngono Mas Gareng. Itu. Lah saiki apa iki bola-bali kok yen ora tak uceki ndak aku kesalahan. Piye? Iki sing perlu tak uceki apa iki? Loh, gandeng iki dalam rangka hari ulang tahun yang ke-32 tahun KBPR Arta Kencana mangjabarke Arta Kencana ki apa? Lah kuwi. Yen lumahe wis genah Arta ki dhuwit kencana ki Mas. Wis ki sarti arti maton. Yen tak terjemahke per suku kata beda meneh. Arti arahnya ke dunia perbankan atau perkreditan. Betul. Nah, iki tahun ini berumur 32 tahun. Betul. Kendali utamanya dipegang oleh Bu Istiyah. 100. Ya. Cara untuk mendapatkan perkreditannya mudah, ora dipersulit, waton syarate komplit. Terakhir, nasabah diuntungkan karena tiap tahun ada undian berhadiahnya. Wah, Janis. Jan. Wah, aku ki mbuh aku ki. Sing angel ditirokke karo gareng-gareng liyane nggon ngene iki. Iya. Nggih. Ning ya kuwi ana tetembungan wong kibir bakale kejungkir aja sombong dhisik. Loh, KBPR Arta Kencana ki taune Ambal Warsa ing kaping 32. Telu karo loro maknane apa? Telu ki syarat berdirinya sesuatu apa koperasi ki telu. Apa? Nah, iki ora tau dadi nasabah koperasi ya ngene iki. Koperasi iki kudu duwe anggota, modal dan tempat. Anggota, modal dan tempat. Nah, kuwi telu. Loro kuwi
gandeng iki perbankan. Lah iki yang dikelola simpan pinjam kuwi loro. Dadi koperasi harta kencana kuwi syaratnya wis memenuhi syarat, 3 syarat dan 2 itu pergerakannya simpan dan pinjam. Lek pinjam tok ora nyimpan piye? Lah kuwi sing marake kisur koperasi dan tutup iki ngono kuwi, Mas. Mergo aku mbiyen ya pengurus koperasi. Sampeyan kuwi? Heeh. Elok tenan. Lho kok elok piye to? Sejahtera mesti. Embuh tusik kok. Berkembang karo ora ngerti wong koperasi kantor kok, Mas. Arta Kencana gedung pusatnya, kantor pusatnya berada di Kabupaten Madiun. Apakah terjemahan dari Madiun? Madiun. Ma tuh masuk provinsi Jawa Timur. Betul. Yo kabeh ngerti to reng ngono kuwi. Lho bener apa salah? Bener. Bener kok diseneni. Iya. Guru apa to kowe iki? Sik ta orang rampung lagi matok lho. Dipimpin sekarang ini dipimpin seorang PJ. Lagi asmane aku urung tepung iki sapa iki? PJ-ne sapa saiki? Dipimpin PJ-ne sapa? Pak Tontro. Pak Tontro lah. Supaya apal ki sok aku ndang ditimbali. Ya, dipimpin oleh seorang PJ Bapak Tontro. Terakhir untuk pelestarian budaya Madiun nomor 1. Wah. Kowe ngerti dhewe to, wong panjenengane Pak Hari mbiyen sering nimbali. Pak sapa? Pak Hari Wuryanto. Pak Hari Wuryanto, nun sewu. Kok dadak tak sebutke ngopo ki, Mas? Sisan kedah dipun terjemahkan nggih para penonton nggih. Lah kuwi. Harapannya Madiun semakin jaya. Wah ya, elok. Rindu akan kesejahteraan masyarakatnya. Top. Wur. Iki ora kena dipedhot mergo Wuryanto. Wur kuwi saka tembung tut wuri yan melayani toki noto masyarakat Madiun. Luar biasa lah itu. Elak lagi. Mbah aku ki. Akhire lunas iki Mas aku tek. Iki lah dalam rangka golek tambahan iki. Kose aja gleleng dhisik, aku njaluk sitok engkas. Apa? Gandeng hari ulang tahun KBPR Arta Kencana yang ke-32, tempatnya di lapangan Dempelan. Apakah terjemahan dari Dempelan? Mudyar we. Iki sing marai mumet ki aku iki. Aku kok ngomahi ngarangku kuwi Dempelan. Ning kene Dempelan. Ora iso Dempelan ning ngene iki. Kose to? Lu aku mikir yo ke lagu-lagu ke apa ngono kok ya. Wah kowe takon tok sing mikir ku lho. Lah kewajibane dhewe-dhewe kok ya. Iki sik kecekal. Demi memeriahkan HUT Arta Kencana yang ke-32 digelar wayang kulit dalangnya Ki Cahyo Kuntadi. Ya ra. Jos. Iki tak katutke iki. Cerdas kowe. Ora nambahi awas kowe. Masa ngogreh-ogreh biaya. Lah iya no. Ki pelawaknya Gareng dari Semarang. Katut. Iya, ya bener. Antusias masyarakat melihatnya. Wah. Sapa meneh wis kene ayo. Bu sapa? Istiah. Istiqomah dalam menjabat sebagai direktur utama koperasi ini. Wah, elah. Tiada hari tanpa berkarya untuk koperasi ini. Yah utawa Ahlinya dalam bidang koperasi. Nama lengkapnya gelarnya SEMM. SE apa? MM apa? Terus terang wong aku ya ora tau kuliah dadi ora ngerti aku. Wangsulamu nek apik men iki. Ora apik timbangane aku golek-golek salahke karo kampus malah ngelu aku. Kampus ngendi nyalahne kowe? Kampus biru. Wow, wong kuwi titel kok Mas. Nggih, titel. Sletreke ora kena wong. Jariyen asma kinarya japa. Aku menerjemahkan japaku muga-muga ya
dadiya ngono lho Mas. Amin, amin, Kuwi amin. sing tak suwun. Dadi iki sepindah malih iki nderek remen, nderek bungah. Tur nggih matur sembah nuwun ditimbali malih wonten Madiun wis suwi aku ning Rata Madiun iki. Nggih, nggih. Heeh, kira-kira 3 abad. Ya ora kok suwe men lho. Lho saking suwine ngono. Ning ngeten kok Mas Gareng. Nggih Mas. Wau sonten lak pepunden kula Bapak Hari Wuryanto Nadianto tidak memegang jabatan wonten ing Arta Kencana panjenengane ra kepareng-paring dawuh. Nggih. Ning kula suwun kanthi sanget mewakili seniman dan warga masyarakat Kabupaten Madiun. Kula suwun kanthi sanget Bapak Hari Wuryanto keparenga memberi pencerahan dan juga monggo Pak keparenga jumeneng wonten mriki. Nggih. Ajengipun caket kula Pak. Ya nggih. Ning ati-ati Pak, lek mriki mboten sangasta dompet, enten copet teng mriki. Bapak ki ra tau ngasta dompet, cek le. Waduh. Slendro Mas, ya panas mlaku, ya Madiun mangga. Nyuwun tepuk tangan kagem Bapak Hari Wuryanto Warlenggah. Matur nuwun. Matur nuwun Bapak. Wah. Niki Pak Sugeng mundhut jadah kagem nambal kloso. Napa niku? Mundhute dateng Sidomulya. Lho, napa niki, Kak? Sugeng ambal warsa kagem KBP Rata Kencana mugi-mugi tambah mulya. Amin. Ya Matur rabbal nuwun alamin. mekaten ingkang saged dalem maturaken kirang langkungipun nyuwun pakamutan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sembah nuwun. Matur sembah nuwun Nggih. Rama. Suwun. Niki kalih Mas Eko kemawon nggih. Walah gampil, Pak. Oh, kados kali sinten. Kok dilewati. Wah, Mbah nuwun Mas Eko. Eko Patmosari iki. Nggih. Mas Eko luar biasa. Nggih, sembah nuwun. Masuk Pak Eko. Pak Eko. Masuk Pak Eko. Wah, wong sak donya sing gandeng dhewe Pak Eko. Pak, halo Pak Eko. Pak Eko nuwun sewu. Jenengan mboten nate anu to, napa niku dipun paringi napa ni kawruh utawi tata cara kalian Pak Hari Wuryanto. Nggo napa? Dados menawi maringi dumateng Gareng utawi pelawak sinten mawon kedah liwat dalang, ngoten nggih. Mas, ampun percaya. Niki yen bengi dalang, yen awan maklar. Ampun bengi. Lambemu kowe iki lho sing ana wong entuk rejeki kok candel iki. Yen aku sing gol dalan dudu aku ora cair iki mau. apa iya? Lho, Layak tak sawang kene raimu jan nganti kaya kotak amal. wong isine Pak Hari iki ora ngwawahi adat, piyai sing ora gampang goyah. Kula sadurunge mimpin Madiun nadyan wakil ora goyah nganti saiki ya cita-citane tetep untuk kesejahteraan masyarakat Madiun. Luar biasa. Ngomongane pelawak bar entuk saweran ngono kuwi, Nduk. Bangsaku licin. Wah, Pak, matur nuwun, Mas Eko Patmosari. Kuwi candrane wong mendem lho ngawur Eko Patmosari. Oh iya ta? Oh, Eko ki siji Patmoi kembang sari wis ngarani. Wong ngombe sak gelas padha karo kembang sing lagi megar ngono Lah kae. kuwi ora tukang mendem ora ngerti artine mesti. Nah, aku ora ngerti waton muni pokoke. Nggih. Ugi kula ngaturaken sugeng rawuh dumateng Ibu Ketua Dewan Pusat. Inggih. Ibu Isubiantoro ingkang kepareng rawuh ngaturaken sembah nuwun. Lan ugi keluarga besar PSHT Pusat Madiun. Ngaten nggih. Sembah nuwun rawuhipun. Nah, alhamdulillah ditenggani para sesepuh bini sepuh Pandemen Ringgit. Nggih. Ingkang daluna ngempal nyawiji ngestreni ulang tahunipun Arta Kencana. Nggih. Ugi wonten saking pengurus Arta Kencana yang badhe paring pisumbang dana sumanten Mas Gareng. Oh ngaten. Sinten mau Mas Sujar? Mas Pak Mariono. Ah, Pak Mariono nggih. Pundi ingkang asma Pak Mariono ingkang pundi saking Arta Kencana, Mas? Nggih. Monggo Pak Mariono. Monggo Pak Mariono. Monggo mriki kula entosi. Pak Mariono, Pak Mariono. Pak Mariono aturan iki panontone pun ngenteni Pak Mariono matur nuwun.
Nah, estu asmanipun Bapak Mariono. Nggih, leres Mas Gareng. Piyai Madiun ugi, Bapak. Nggih. Ngasta wonten Arta Kencana. Mboten Loh, anggotanipun Ketua KUD. oh anggota. Loh, napa bedane ya? Mboten Oh. ingkang kagungan Arta Kencana menika lak KUD. KUD. Lah panjenengan KUD. KUD nipun. Oh, Berarti jenengan kagungan Arta Kencana. Nggih, asal niki asline nggih ngoten niku. Oh. Niki lak ngaten lho, Mak, anu bocange. Niki kula badhe napa, Pak? nyinom nyamat niku Nggih. ngaten. Napa? Niku lak bait ingkang pertama niku kula oleh Satrio Arta Kencana. Maksud kula niku nggih Mas Hari Wuryanto menika. Oh, ngaten. Sinom nyamate niku ingkang ngripta Dr. Suwardiyo Pidalem wonten Yogyakarta. Oh, nggih, nggih. Wonten Sleman menika lho. Nggih, leres. Nggih. Ngerti kareng wereng? Ora. Lemu leres nek banter men. Wis gen yakin lho. Angger kancane ngerti kok ora Sinom entuk. nyamat, Mas. Sinom nyamat. Sinom nyamat. Monggo Bapak, mriki Bapak. Ngono Pak, nggih. Satrio Artaken Cana Galing sawon rana sing eling lawan waspada jaman wis tuwa akeh wong Dantya punggawaning negeri menak ya Mas Gar. leres swanten panjenengan pancen sekeca. Aja ngono. Iki ngaten. Napa, Pak? Dadose sedaya ketua KUD menika Nggih. ndongaaken Dateng. mugi-mugi Mas Hari Wuryanto menika ndang piye ngono lho. Dadya punggawaning negeri ngaten. Piyene lu angel Pak Harimon mulet iki Lah wau. dereng dereng sanjang napa-napa. Dereng kawedaring lisan. Terbek greget tinu Munggah gawe bingung. lahir batin wis nyawi Aja lali agar mas. Matur nuwun Bapak, pisumbangipun swanten. Mbah nuwun, Agem Mak mretengaken Mariono iki. suasana. Nggih. Matur sembah nuwun Bapak. Ngapa, Reng? Cair. Matur nuwun. Iki sing diarani ya dana swara dana arta ya. Nggih. Ngerti yen kodrate kudune piyai putri ki ora nyambut gawe wengi, mula banjur wujute tali asih diparingake marang para waranggana ki cocok ya Mas Gareng ya. Ora. Wis genah iki kisruh. Aku yen iki no bocah nom-nom iki sik gampang tak apusi. Terus? Iki lho sing deret rono iki lho. Oh, butuhe wakeh kok pisan. Wis ngrembaka tanpa sela. Angel diapusi ngapusi yo. Ing saestu aku senengku nyambut gawe ning Madiun yo ngene iki Mas. Pripun? Dadi partisipasi beliau-beliau ora mung mirsani ning menikmati bahkan berpartisipasi ngisi. Mirsani, menikmati dan Partisipasi. luar biasa. Nggih. Lah kuwi nggih. Tur piyai kene piyai budaya temenanan. Oh, Bapak Hari terus ki Pak Mariono lho, suarane Aku- kaya ngono lho. Aku yo tak nembe wae nemoni.
Apa? Nemoni lelakon. Wah, seremonine iki suwi dhelik-dhelik ngenteke wektu. Ayo kita tonton, kita lestarikan budaya. Wancine tontonane main minggat. Serik aku. Lah iya. Nek niki dinikmati beliau-beliau sing apa wiwit sore wis apa lenggah ngono kene. Bener. Alhamdulillah niki. Nggih. Yen punggawa utawi para pangarsa wonten ing Madiun mliginipun Arta Kencana menika kula lak sampun mawali-wali mboten kok pamer, sampun niteni mesti le mirsani le nenggani ngantos sak tancep kayon. Nganti tutuke lakon bahwa seniman ki ora munafik. Butuh arta utawa butuh duit. Ning luwih seneng wis diparingi duit isih dipirsani. Mergo apa? Apapun jurusannya seniman ki intine gur siji. Kuwi intine seniman ki pamer. Iya, yen ora selak saka batine ya. Ora selak mbok seniman lukis, seniman nyanyi, seniman apa wae iki intine go pamer. Lah engko yen kene pamer ora ana sing mirsani lah hampa. Mas. Leres. Ngono. Dadi ini matur sembah dipun tenggani. Nggih. Dipirsani. Waduh jan wis iki sindan iki sewengi nganggur iki engko bakal. Nganggur piye ora no, bareng dimanfaatke. Iki mau pisumbange wis loro. Heeh. Lho, ki kok ana sing nyumbang meneh iki nganggur ki. Ora. Percuma aku le nyalonke. Apa? Iki mau tak dadani ning salon lho. Salon ngendi? Salon pas. Ngene Mas Gareng. Dawuh. Nuwun sewu ya, aku karo mangkat mau karo napa niku naknik gawe tulisan. Napa, Mas? Mergo nuwun sewu mayoritas ternyata jadwal pentas Madangkara niku lak wonten Madiun. Leres. Lan bareng kula petane seluruh kecamatan di Kabupaten Madiun kabeh wis nate kula sowani. Mayoritas kowe pentas ning Madiun. Lah kowe ngejake aku kok minoritas. Kosik to kosik. Ya alon dhisik to. Wah, selak kentekan bis alon-alon. Ngene, mula aku mau rekake gawe dandang gula tentang wilayah-wilayah kecamatan di Madiun. Terus sing kedua ana ya kuwi kuliner di Madiun. Cocok. Coba Mas Dar, ya. Saka ndlopo ngalor kebon sari banjur geger bablas neng dagangan gemarang etane kare sawan jiwan wungu bali reja Wanasari. Napa Pak? Wanasri. Kula mung nglapirpun mau. Sari. Niku salah ngoten. Bali reja lan Wanasri. Dilunyung. Pilang kenceng mejayan ben dibenerke karo piyai kene. Iya. Caruban lunalun. Yen mangitan neng Saradan kecamatan wis kondang alase jati Madiun kampung Sila. Yen kuliner. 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 Ya kowe macamu kuliner. Lah cara barat iki macane kuliner. Ora ya kulino kuwi kok. Yen kuliner Madiun wis komplit. Apa wae? Ora larang rasane nyus tenan. Wis kondang kelezatane. Lontong lan tahu telur. Sego pecel wis nomor 1. Ayam panggang jan nikmat brem kase Madiun. Yen soto jalan kutilang. Leres Pak? Leres ya? Kulino ngluyur, kulino ngluyur. Kose ta? Yen soto jalan kutilang sego jotos ra lali rujake petis yen gudhe dodol empal. Sik pertanyaane iki. Apa? Terakhir mau. Good. Kleru, Pak. Sing bener pripun?
Kok sik iki pertanyaane. Apa? Kowe nggon apal, kuliner apal. Terus? Apa demenamu wong kene ta? Kok sik ta nek bojoku aku disampluk parut lho. Lah aku takonku wong kene apa dudu? Dudu. Oh, berarti wong liya nggon. Abimu. Anane aku apal mergo ki kerep ditimbali ning Medion. Betul, Tondo betul. tresnaku karo Piyai Medion, mula tak Betul. gaweke dandang gula. Pancen ya saking-sakinge kepengin apa ki ngetokke Medion tuh berbagai macem. Nggih. Ya kulinere kurang siji, warga kulinere kowe ora modern kok. Apa? Kene iki sing lagi booming nganti tekan Semarang didol ki roti. Oh iya. Kowe ora kelas mangan roti kuwi ora kelas. Iya. Kuwi tekan Semarang ning mereke tane burger. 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 Aku jenenge ra apal wong aku ditukokke kok. Tekan Semarang kono dadi kuliner khas Medion kejaba brem. Ning sing baku kuliner sing tradisional iki sambel kacang iki mau. Pecel, sambel pecel. Nggih. Pak De Garek. Nun. Ngapunten kula nyelani Pak De. Bab iki demenan mau to? Ya tak urusno. Lah ya piye-piye? Lho. Sing sepisan iki ngene lho Pak De. Apa? Pancen kula wau pas sonten to mlampahke tempat dandan teng mriki. Wah, warga masyarakat mriki lek nonton lek mresani Pak Cahyo jan sampai luar biasa berdesak-desakan. Sama leh emak-emak nika lho sing ngantri teng mriki lho. Nah nika kudungan. Lah iki lho sing klambine abang barang ngadeg iki lho. Lah kuwi lho Cah. Penggemare Pak Cahyo. Pancen ngeten Pak De. Piye, Duk? Kru Madangkara khususipun Pak Cahyo Kuntadi niki lek neteng Medion niki pun kaya keluarga. Pun kaya omahe dhewe. Nah, aja kaya keluarga lho. Kowe muni kaya keluarga kowe ditanggap ora disangoni kowe nesu. Ya ora ngono. Ya pokoke nyedulur, Ya nyedulur. Buktine napa? Saben-saben Bapak Ibu kula niku bubar tanggapan keng Medion. Mulih niku mobil kula kebak oleh-oleh kebak panganan. Oh, alhamdulillah. Enten ayam panggang, enten napa niku jenenge kerupuk nika, karak. Terus enten malih niku brem, roti bluder. Esuk pokoke lek mulih saka kene, insyaallah sok mobilku ya kebak meneh. Ujug-ujug ya enek lho engko wong ngeten Pak Dalang ngono. Ngene wae, kowe pensiunno dadi sinden dodolon warungan lontong ya. Klontong. Yo disyukuri apapun pemberian apa penggemar kuwi disyukuri. Leres Pak De. Wis apapun wujudnya disyukuri. Wong aku ora dikeki wis syukur kok tetepan. Ya harus. Lho jenengan disangoni kathah. Lah iya. Nggih Pak De, pramila niku kula kalih warga Medion mriki jan saestu pun nyumet dulur. Upami sak wayah-wayah mengke bojo kula ditimbali mriki lek genep ping 10, mesti sing ping pisan tak wenehi gratis sae. Lah, tenan lho. Sik Bu, aja ngono, sing tratapan malih aku lek ngono kuwi caramu. Lah iki Arta Kencana wis kliwat kok ping 10 ayo mudar kowe kok ora. Gimana nanti kita bisa berabe no ayo. Karo kaya wis ngerti penjangkai sing gawe urip e. Ayo, kemeruh ya. Ping 10 engko sing sepisan tak gratisi. Ya nyandak ping 10. Aja ngono to Nak De, aja ngono kuwi Apa dongane sing maksudnya apa? apik. Maksudnya Dongane apa? sing apik. Aku ndongake apik. Teko ping 10 sampai sak teruse, ngono lho Pak De. Oh lah, ngono bang sak teruse kudu iso nglakoni ya. Heeh, ya upama engko pancen ya wis ora kuat dalang, anak-anake lah ya pinter dalang to. Nggih, Pak De. Ya aku tak ngruwat ae engko, ayo. Pramila matur nuwun sanget dumateng sedaya warga masyarakat Medion, khususipun ingkang dalu menika Bapak Ibu ingkang sami mirsani. Matur nuwun nggih Bapak Ibu. Mugi-mugi panjenengan sedaya anggenipun mirsani ngantos tancep kayon, kula donga-dongaaken tambah rezekinipun. Kuat anggenipun momong anak putu. Kuat anggenipun nonong. Nih lho, dongake iki cekak aos mon. Bapak Ibu dalu niki panjenengan dadi penonton. Sasi sesuk, tahun sesuk dadi penanggap wayang. Amin. Wis kula dongake niki sesuk tahun ngarep wayangan kabeh. Klasik tanpa pelawak. Oh, batal. Oh, dongane apik. Nggih Pak De lan khususipun keluarga besar KBPR Arta Kencana ingkang dalu menika ambal warsa ingkang 32 taun. Saestu kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami sedaya napa nggih karyawan, pengurus
Arta Kencana kula matur nuwun. Nggih. Sampun peh mboten kenek diitung. Bojo kula Mas Cahya Kuntadi pun diparingi rezeki. Matur nuwun sanget. Mugi-mugi Arta Kencana ke depan tumbuh lebih kuat untuk mensejahterakan masyarakat. Wah, tenan iki lho Matur bejo. nuwun Bu Is. Bejo-bejane yoyok. Kowe iki bejo lho, dipek kesi iki bejo lho kowe. Walik aku sing ngepek kesi. Alah, kenyataane kowe sing dipek kok. Pak De tak omongi, aku sing tipek kono. Oh. Sampeyan jek eling ra nalika aku mbiyen jek kuliah to. Heeh. Aku dadi bintang tamu nyindeni Pak Sun Gondrong dalang-dalang Jawa Timur. Aku kan karo sampeyan to mbiyen bintang tamu. Dhek ngetutke ning mobilku ngerti gak? Kok sing ngentutke dudu Pak Sukron to. Putrane Wah, Pak kekrek. Sukron. Sing ngetutke anake Pak Sukron. Oh, anake tak kira Pak Sukron. Wong lakune miring ngene. Kowe Pak De ket mbiyen ning alhamdulillah nggonku omah-omah karo dhek wis 14 tahun. 14 tahun. Alhamdulillah wis manak papat Pak De. 14 tahun iki manak papan. Nggih. Kok gaweanmu ki apa? Ya gaweane ya nglayani bojo. Oh, panjang bener. Bener. 14 tahun anak Pak. Wong hiburane dalang ya gur kuwi tok. Loh, mengko yen ora tak paringi ibarate yen bojoku ora tak senengke timbangan ning liya lho ya. Kaya sing mbok kandhake mau kon ning Medion duwe demenan pendeke mentenan. Lah lek nganti yen gede dodol empal silakan. Heeh ya, tak pikir ya bener ya. Jadi apapun permintaan suami selalu diberi biar tidak lari. Nggih. Nangis sajroning atiku. Mbak Tuti. Mbak Dian bareng. Lintang Mambayon yuk bertikai. Ya. Wah, Jan. Saiki Pak Gareng ngomong putu-putu, ayo. Oh, ya wis ra apa-apa karo ngomong piye-piye. Ajake bocah Masa iki. Mbak Tuti putune Pak Gareng, Pak? Yo. Aku gawane. Kuwi putu nemu ya kuwi. Iki ajake bar masuk angin do nganggo bar kerokan iki. Kok iso kerokan? Iki klambine iki kaya wong kerokan. Iki jenenge khas Ngayogyakarta Hadiningrat. Lurik tegese lurik iki lurusa lumakumu marang bebener aja sok lirak-lirik marang sing bab salah. Ha iki lho. Ayo bangun jiwamu supaya ora nerak paugeran. Iya. Jarike putih. Putih ki puruna sinau aja sok seneng merintih. Wadah ya. Gelungan. Kuwi lho sing dienggo sinden kae gelungan. Ge ki gelem macak. Lungki lungamu bakal diajeni. Ngan. Ngan. Gelungan. Nganti saiki sing lestari iki. Wah iya. Gelungan wis angel mentok iki takon kok gelungan lho. Wong sing ayuwe ana kok milih sing mburi. Takoni reng. Jenengmu sapa, Duk? Kula Lintang. Lintang Panjerino apa Panjeriso? Lintang Pambayun. Lintang Pambayun, Lintang kuwi pepadang, Pambayun kuwi barep. Nggih. Kuwi anak barep. Nggih. Anak barep sing aweh pepadang marang keluargamu. Amin. Alhamdulillah. Bocah ndi ta kowe? Kula Jumantono. Oh, Jumantono. Karanganyar. Heeh, Karanganyar. Sak kabupaten karo dalange. Nggih. Dalange ya kabupatene Paving. Kok paving pripun? Karanganyar, karang ki watu, anyar ki ngarani. Dadi watu sing anyar ki paving. Paving. Oh, lah nggih. Dagelane saka Semawis. Semarang. Lah iya dibasake Semawis. Ayo. Oh, pancen nggon aku apa-apa larang kok. Iya. Anu, Pripun? isih sekolah. Tasih. Sekolahmu ning ndi, Duk? Kula kuliah. Lah ya kuliah ki ning ndi maksudku Lah lho. kuliah kali sekolah niku napa sami? Lho, yo padha wae. Sami to. Padha Oh, nggih. mung kelas kuliah ning ndi ta kowe? Ten isi. Isi Nggih. Institut Seni Indonesia. Nggih. Semester piro? Semester piro? Semester 3. Wah, isih suwe. Aja kesusu pacaran ya, Duk. Mboten kan. Hati-hati iki ngarepmu iki codot-codot tok iki. Wah, sinau sing apik. Kuwi ra pacaran kuwi reng. Apa? Wis bar pedhot kuwi tadi. Kah dikendalikan deh. Banyak pria di dunia ini. Putus satu, sambung 1000. Wah iya. Nggih. Kalau memang tidak ada yang mau,
Ini. Ini apa? Pencari jalan jodoh. Wah iya. Ya kepenake ya, Nduk. Nggih, Kong. Nah iki. Jenengmu sapa? Sugeng dalu, Pak De. Iya. Wah, sinden kecrok iki. Nganu. Sajake PKK iki. Sinden PKK. Lho kuwi lurah sinden lho kuwi. PKK napa? Pekok. Oh. Mboten PKK kula. Wong dijak salaman wong tuwa ya sing apik. Lah nggih sing Iki iso kemeton lho kuwi. Wetenge loro-loro. nggih nami kula Dian. Oh, Dian. Nggih. Dian sapa? Dian Munasirah SSN. Ah, dikomplitke aja mung Dian tok yen aku muni diamput. SSN. SSN. Sarjana seni. Nggih, Pak. Wis lulus sampe? Sampun. Syukur. S2 ta kowe? Nggih, pangestunipun. Oh, alah aku ya melu bungah lho, Nduk. Nggih. Nggih. Dalem endi reng takoke no? Omahmu ndi? Kula asli Madiun, Pak De. Oh, Madiun. Nggih. Jembar lho, Nduk. Putra daerah kula. Wong ya sing cedhak. Kok teleng glundung. Hoi, jen aja omong ngrekasake wong iki dijak omong kok. Madiune ngendi? Muneng, pilang kenceng. Apa? Muneng, pilang kenceng. Muneng pilang kenceng. Ya. Aku anger nggon siji kuwi ora cetha so ngawur aku. Ngertimu mesti nganjuk pilang kenceng. Motone ngantuk. Udele bodong. Kompak adewean pisan. Kaya Mas Babang Asmoro aku pisan. Anyep mriko, Pak. Ya. Moga-moga S2-ne ndak kecekel ya, Nduk. Amin. Nah, inilah salah satu contoh bahwa seniwati sekarang harus dihargai, jangan dilecehkan karena mayoritas seorang sarjana. Nah, terakhir. Oh, iki ya sinden to iki. Iki ya sinden to, Mas. Sinden kuwi sesepok. Tak pikiri pawang udan. Aja sia-sia. Omonganmu ora kepenak karo aku. Rumangsamu aku ki mbok pikir sapa? Mbok anggap apa aku ki? Lah kowe iki apa? Wong lanang kok anggere petuk karo wong wedok sing anyar kok sia-sia karo sing lawas. Mudyar kowe. Ngono kuwi jenenge wong ora iso dugemi. Kowe arep ndi ning kene wae? Ngono kuwi rasa dugemi, aku gak suka, aku benci sama kamu. Eling, Mbak, eling. Waduh, iki perkara kowe benci, perkara kowe benci apiku iso muser kowe. Karena ya tuti lek mlaku susi lek tekan kelanduk niku. Tenan ki ora dikendalikan bahaya kok kowe nesu karo aku ngopo? Jenengan lho Pak De. Ya ono yahene over karo aku. Sak mobil karo aku. Liyane do ngundang aku kakek. Lah kok kowe Pak De berarti kowe sinden tuwek kowe. Lho, ya aja ngono. Sampeyan ki tak undang Pak De ki gen ketok enom ki jenengan kudune matur suwun karo aku. Di matamu dhewe iki. Di mataku jenengan tuh kelihatan laki-laki yang gagah, perkasa, gede dhuwur, wah didoyo. Jadi aku nyawang jenengan ki ya seneng. Maulane jenengan tak celuk Pak De. Gagah gede dhuwur, ganteng, kencing manis. Ora iso, aja pati-pati ya. Aja pati-pati. Aja aku penyakit sing tak siri gur kuwi tok. Iya, heeh. Ngapa? Njaluk apa? Aku ora njaluk, Tut. Loh, aku takon. Sampe pondokan tulung digenake. Aku kuwi takon. Kowe iki jenengmu sapa? Sampean mau tak genake teng pondokan mau. Kowe saploke tambah adeng-adeng lho kemayumu ora umum. Sing jenok adeng-adenge pindah-pindah iki. Kowe jane adeng-adeng apa toh? Ngono kuwi sampean ki aja ngumbar wadine wong wadon. Wah, wingi ning kene kok saiki ning kene. Sesuk ning unyeng-unyeng lho kuwi. Kowe ora ngerti modern kuwi jenenge du andeng-andeng. Apa? Tai lalat. Ngono kuwi ra menghargai kecantikan ora tenan. Aku arep takon jenengmu ki sapa to komplite? Trihastuti Retnawati Kanjeng. Nyularas. Trihastuti Retnawati. Ora omahmu ngendi? Dalem Widodaren Ngawi. Oh, lah mulane polahe kok ngene sarapane entung. Loh, nadyan entong tapi itu sangat banyak vitaminnya loh, akeh proteine.
ngene. Apik aku lah ngomong apik to mula polamu. Lah terus masalah iki ning apa nek aku seneng mangan entong, lah ya pangan aku ki entong apa sing gede-gede. Lah kowe mangan entong bareng isu ndodok metune kupu e. Wah, aku yen karo tutik kalah separo aku. Wis energi ki ra jamak. Lho, ngene iki. Kena iki sidene lawan gawene derup ya ngene iki. Ini lho kenapa lagi? Rambutmu kok abang. Ini namanya kreasi seorang perempuan. Karena kecantikan itu berbagai cara. Dewe-dewe wong wedok iki sampean aja medo aku terus to. Sing ngomong rambutku abang, sing ngandeng-ngandeng kayak telek. Ngono kuwi menyakitkan hati. Sing ngomong telek kae lho. Sing ngomong aku ning teleke kuwi gareng kuwi. Ora is. Masa aku teleke ning jaba mung bojoku. Jaba mung tutik. Oma bojoku nonton. Saiki sampean iki adep-adepan karo aku lho, ora karo garwane sampean lho. Sing mbok alam kudune bojoku nonton lho kamera sampeyan akeh iki lho. Bojoku ki ya modern nonton streaming. Tapi kan jenengan kan sekarang milik publik. Kalau di panggung sampean platnya itu plat kuning, sapa-sapa ento, umum, milik umum. Jadi yang di sana itu tolong ditinggalkan dulu. Lupakan, hanya ada aku di matamu. Aku ki gareng apa WC kok milik umum iki. Yo gek ndang dodok. Ora. Wah, repot musuh cah siji wis. Iya, jenenge momong Mas Gareng. Ngomong gendruwo momong yen entuk ngono kuwi. Repot. Menika nyelai repot kudu. Nggih. Kabeh enek sing ngatasi lho musuh tutik. Pakde, sampean gak teko aku neh apa? Ora wis. Ya ditekoki kaya kancane. Tutik iki diakoni sak kata lu jawabane sak lare. Sik iki tak selani dhisik iki penting nggih. Apa? Saking pepunden kula Bapak Dr. Andes Yuswanto. Nggih. Selamat ulang tahun yang ke-32 KBPR Arta Kencana. Semoga sukses dan tambah jaya selalu. Amin. Salam kagem Bapak Hari Wuryanto dan Ibu Istiah dari Bapak Yuswanto Madya FM 106,4. Minta gending pepiling sama kutut manggungnya Bu Kesi. Maaf sudah saya transfer. Terima kasih. Kacau iki. Matur sembah nuwun Pak Cahya Kuntadi, sehat selalu. Sampun kula transfer wonten rekening panjenengan, mangke Mas Gareng ampun dipun paringi. Nggih Pak siap. Wis tuwa rekeninge iki sine es dadi beku. Iki sing perlu tak elingke siji iki. Apa? Iki tanggal pira? 28. 28 apa? Sumpah Pemuda iki saiki 28. Sumpah Pemuda. Ini gambarake Sumpah Pemuda mempersatukan masyarakat dengan tontonan dalam rangka HUT Arta Kencana. Itulah kehebatan KBPR Arta Kencana. Tuh. Hebat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saking Klitorejo Monitor, Madangkara tetap jaya. Saking Bapak Haji Daryono Klitorejo. Nggih. Ugi saking Bapak Mujono, ngaturaken sugeng ambal warsa kagem KBPR Arta Kencana kaping 3 tahun. Mugi tambah lebih kuat mensejahterakan ekonomi rakyat. Amin. Saking Pak Mujono, Wakil Ketua DPRD Kabupaten Madiun. Kagem kanca-kanca Pak Trimo CS ki, Pak Trimo CS ki. Nggih. Sing ora ketok ki Mbahno Kulit. Oh iya. Mbahno Kulit Magetan nggih. Iya. Nyimak di lokasi Pak Dalang saking kula Waris Sugiono Surabaya. Jauh dari Surabaya karena cinta saya kepada wayang Ki Cahya Kuntadi. Matur nuwun. Lakon kadose sami wonten Kedung Ombong. Nggih ampun ngomong-ngomong. Matur nuwun Pak Waris nggih. Ning tetep kula bedakne mangke. Pepiling ya Mas Gareng? Nggih. Monggo. Pamundhut saking Bapak Dr. Andes Yuswanto insyaallah binjang nggih badhe wayangan malih. Amin. Nenggo dawuh. Lajeng kemawon monggo. Oh, lagu. Peling. Ya, dados. Gareng Petruk Bagong ki sing tuwa dhewe gareng. Mula sing jenenge wong tuwa ki wakile bapak kudu bisa ngemong karo adi-adine. Ngaten. Kula jane pengin Mas Gareng kaya nuwun sewu kula setengah 11 wis limbukan terus nganti jam 12 bar niku terus goro-goro setengah 1 ngoten ngantos jam setengah 3 ngoten nggih pengin. Ning kok ya angel men cara
wong mlayu direm kok angel men lho. Mila nggih jenengan kudu iso ngomong kalih kula. Nggih tak omongi Mas, sampean ora kudu niru wong liya. Ngene ya, wong urip ki ning donya aja sok banding-bandingke awake dhewe karo wong liya. Luwih becik bandingkanlah dirimu kepada dirimu sendiri. Tegese? Yen kowe membandingkan dirimu dengan dirimu sendiri akan tahu tahun per tahun apakah ada perubahan positif pada dirimu. Nggih. Iki jero kowe ra nyandak kowe iki. Nganti saka jerone amen kedelep bae aku ya. Lho, kowe bandingke karo wong liya, kowe bakal ora ngerti kemajuanmu, Mas. Pak. Nek yen bandingke karo awakmu dhewe, dadi ngerti tahun wingi aku wis berbuat A, tahun iki aku wis menuju ke perbuatan B. Dadi ana kemajuan. Sok-sok ngene iki sing wedi lek terus sampean batin. Yo aku diundang ado-ado ke Semarang, kudune tampil ket sore, tur wektune gur nyak-nyuk ngene iki aku ibarate kaya nyambut gawe sing tanpa rekoso. Ora Mas. Aku ora bakal banding-bandingke. Nadyan saiki lagi lagi usume lagu banding-bandingan kuwi. Oh iya, aja dibanding-bandingke. Ning aku ngerti, mergo aku ngene lho Mas. 3 hal orang yang tidak bisa mengulangi dalam hidup ini. Apakah itu? 1 waktu, 2 ucapan, 3 kesempatan. Iki waktu, ucapan dan kesempatan kuwi tidak bisa kembali lagi atau diulangi lagi. Mergo waktu kuwi makanya waktu itu pergunakanlah dengan sebaik-baiknya. Ucapan mari kita ucapkan yang baik-baik, ojo nglarani wong liya. Kesempatan datangnya hanya 1 kali, maka pergunakanlah kesempatan itu sebaik-baiknya. Kowe yen wis menggunakan 3 hal ini menghadapi 3 hal yang harus kamu lakoni, kowe bakal tenang. Oh iya. Menungso ki bakal nglakoni 3 hal iki wis ora iso menghindar. Nggih. Kuwi 1 tuwa, 2 lara, 3 mati. Mesti nglakoni. Nglakoni. Mula yen wis sangumu apik nglakoni 3 hal kuwi ora bakal wedi. Oh iya. Aku menghadapi kematian ra wedi, Mas. Lho, mergo aku wis ngerti mati kuwi sejatine apa. Wah, iki jero lek iki tenan. Ora cethek bar dikuras kok. Tegese ngelmune ngelmu jero ngono lho. Lho yen wis ngerti tegese mati ora bakal wedi mergo MATI kuwi ana tegese. Apakah MATI? M kuwi manusia semuanya akan mengalaminya karena itu takdir. Betul. Takdir itu tidak bisa dihindari oleh siapapun. Kuwi M. A itu akan tetapi datangnya tidak ada yang mengetahui. Iso isih suwe, iso saiki uga. T iki sing luwih penting T, intine nggon mati nggon T iki. Iki T kuwi tidak harus sakit dulu dan tidak harus yang tua dulu. Oke. Mula nadyan kowe isih nom ibadah sing kanthi becik mergo sewaktu-waktu kowe ya iso ditimbali. Ning dungane aja elek. Lho ora elek iki aku memperingatkan kok. Kalau dhewe ora ngerti kabeh to Mas. Lah ya makane kari iki. Ini semua rahasia ilahi. Nggih. Mula nadyan sih nom waras wiris ya ibadah kanthi becik. Sewaktu-waktu kowe ditimbali kuwi wis siap. Siap. Kuwi lek rahasia ilahi kaya ngendikamu mau. Dadi kabeh ora iso nggerbo. Umurku nganti pira ora ngerti. Dadi upamane nuwun sewu, kabeh lek antri to, kula jenengan lek antri. Mbuh benjing niku jenengan dhisik apa aku sing keri, apa aku sing keri sampeyan sing dhisik, aku ya ora ngerti. Aku ora melu antri kok Mas aku. Aku ora melu antri, aku manut sing kuwasa. Ha iya. Kowe masih antri yen sik suwe ya ora yang ditimbali. Ning kowe ora antri yo isih suwe ya ora ditimbali padha wae. Mula mumpung isih urip pergunakanlah hidupmu untuk manfaat kepada orang banyak tanpa beda kaya arta kencana menika. Ya iki. Karena kabeh
PR. Harta kencana itu membuat bahagia orang lain. Ingat, orang yang paling bahagia di dunia adalah orang yang bisa membahagiakan orang lain. Ini luar biasa. Iki yang keris koyong ini iki ku nasabahe harta kencana tambah meneh. Wis angger tambah ulang tahun nimbali. Aku yo melu. Aja kowe tok. Ya wis tangko tak aturke karo Pak Hari Aja kuwatir nggih. Aku kuwi usulno jare kowe karo aku sedulur kembar. Oh iya, sedulur Sinarawadi. Heeh to jenenge Cahya karo Surya. Surya sapa? Aku kowe Cahya aku Surya. Sami lak Sumar Bagya. Lho lah ning sedulur kembar ki mesti kudu ana mempere Cahya Dadari, Surya Dadari. Wah iya. Cahya nak kowe iki. Nggih. Wong iki wancine wong alam-alaman, Mas. Nggih. Mila nuwun sewu menawi diperhitungkan nggih. Tegesipun piyayi ingkang ngasta wonten ing Arta Kencana menika sangat luar biasa. Kejaba kathah hadiah untuk para nasabah gitu. Ngawontenaken wayang rutin di masa selain pandemi wiwit kuncung nganti gelung. Menika nyatanipun perekonomian wonten wayangan menika saged berputar. Senimane ya entuk rejeki, sinden, pelawak, gitu, pengrawit, tukang sound system, tukang tenda, lan ugi ingkang dodol wonten Jawi sedaya pikantuk lantaran rejeki ulang taunipun Arta Kencana lan ugi nyenengaken piyayi ingkang cacahipun ewon ingkang rawuh kados enjang menika Mas Gareng. Nggih, aja lali tukang parkir ya entuk iki. Oh iya, tukang parkir ya entuk rejeki. Oh, mongko kae modale gur dream karo Raffi tok lho ya. Ayo. Ora ndene entuke jan ra umum. Lho ning tanggung jawab Mas Jogo kae mbok Mas yo isih kendaraan siji tetep dijogo nganti mlethek srengenge kae. Padahal sing duwe kendaraan wis turu ning omah. Nah iya. Mergo nonton wayang lali mulih ngono ana kendaraane ditinggal. Nah iya. Lagi pila saking menika jan. Aduh aku remen tenan iki angger. Tem mriki nyambut gawe senenge nggih mesti ditenggani piyai kathah ngeten iki lho Mas. Nggih leres tur mesti ngantos rampung. Adatipun mesti ngoten niku. Mula dipin-pilaken malam Minggu utawi malam libur supados mangke menika anggenipun istirahat menika saged jenak. Iki malam Minggu to iki? Lho piye to lali dina iki piye? Bareng-bareng mantu nek lali dina iki piye iki? Aku mare mumet sik ana. Heeh no. Ya iki alhamdulillah. Bibar mantu Bapak dalam bibar mantu nembe kemawon Bapak. Tanggal pira? September tanggal 9 kala wingi Bapak. Kanu 9 kiu-kiu Bapak. Mula terus badine akeh. Aku gedhi ngene iki lho. Aku wis bola-bali tak omongke aku tangga teparoku tak omong wong duwe gawe iki ewuh karo ewuh tok. Lah piye? Engko angger bar duwe gawe adol-adol mobil kendaraan mesti dilokke. Mula aja neka-neka. Wong duwe gawe ora ngukur kekuatan bar duwe gawe adol-adol. Engko angger bar duwe gawe tuku kendaraan, tuku mobil, wah bathine akeh. Lah ya sarwa repot to kuwi. Nggih. Nek wong aku wis dipaugeran wong delok ki kendelalok. Nggih. Nah, sing ngerti jeroane ya mung awakku dhewe. Ingkang nami bathi niku mboten kudu materi lho Mas Gareng. Nggih, leres. Jenengan kagungan kersa mantu sing rawuh pirang-pirang tegesipun bathi dulur, nggih to? Nggih. Jenengan kancane saya akeh, familine saya akeh, ingkang ndongaaken jenengan saya kathah menika ugi bathi ngoten niku. Pangestunipun, Pak. Wah, kula gadah damel kathah. Tamu kula sing boten diundang teka. Ngelu ning sirah. Ya tegese iki ya peduli, sayang, perhatian karo jenengan. Ya ning ngene lho, Mas. Kowe percaya kena ora? Wong mantu duwe gawe cara Semarang kuwi sing diukur apa? Apa? Konsumsi. Lho padha ae ngendi-endi ya Ning ngono. dinggon, angger konsumsine kurang. Wah, asmane sun sing kena. Waduh. Asma. Wis suwe to le lara. Asma ningsun ora asma. Ngono lho. Wong ku tenan kuwi angger wis to, kowe angger duwe gawe konsumsine kok nganti kurang. Ha mbok nganti 7 turunan lho dirembuk wong. Niki alhamdulillah. Ora kurang to wingi? Weh, turang. Tak kirim nggonmu barang ngono kok. Oh iya. Tekan nggonku wis bosok ora. Wah, niki lancang, tamu lancang niki, Pak. Pripun? Wong manten urung ijab kabul teko.
Lah karepe ya midodareni ngoten lho. Mergo sesuke kula nggih yen mboten salah nggih teng Medion, sowan teng Medion. Kula longgarke wanci dalu men ngerti daleme jenengan. Jobmu diundur napa ora iso tadi. Mundur lah aku iso melu. Kosek to. Apa enek ceritane pamane aku mundur sewengi ya. Terus sampean dina iki duwe gawe mantu sesuk langsung tanggapan. Apa ya pantes ngono. Ya pantes wae golek balen kok. Pancen angel wong iki diarahke. Aku ki anggere perkara job ngeyel kok, Mas. Iya. Nggih. Oh niki nggih nganu napa ulas-ulase wong kelegan Mas, kula bantu gawe kelegan. Syukur. Seni kali dipengestoni tiang kathah. Ngatasé gareng lho ditekani dalang. Iya. Padahal dalang duwe gawe rung karuan aku teko. Luar biasa. Pas kula wengi mriko sewanteng dalem jenengan wah jan jenengan le nyubya-nyubya le ngurmati luar biasa. Langsung monggo Mas saya dahar pun prasmanan kemawon. Prasmanan monggo isine gur tempe karo tahu tok. Prasmanan mboten. Suguhan iki disesuaikan karo selirane tuan rumah. Lah kuwi mangan yo karo tempe tok, kowe arep neko-neko piye? Loh, tegese menghormati karo tamu paling ora ya ora ketang ndok separo. Lah kok iso wong aku mangane tempe kok kowe ndok lancang to. Kok cap mulih rekake aku digawani kerdus ditulisi selamat menikmati. Gareng Sumarbagya. Kerduse gowedhe. Kula buka isine gur kacang tok. Loh. Lah kowe iki lak bali saka Semarang ning Solo iki lak melek to. Melek. Lah kuwi nyamikan nggo kerthi-kerthi. Ora lho usume enek rotine, enek pastele, ngono kuwi. Aku wedi yen kowe ora doyan roti mbok menawa. Terus yen kacang lak mesti doyan wong kowe wong Indonesia. Oh, iya. Roti yen ra wong Londo ora doyan. Kok iso? Loh, lah kowe mbok menawa wetengmu kaget mangan roti? Oh iya bener. Aku mangan urang langsung biduren kok aku. Lah iya, cangkem kere kok. Iya. Aku tenan kok kowe aku jan aku mantu wingi iki dalan akeh sing teko. Alhamdulillah. Sinden akeh sing teko, penyanyi, dagelan, banci iki lho nglumpuk. Banci kok ngendi, Mong? Wis maneka warna wis pokoke. Alhamdulillah. Ana sing bentuke ayu ninting, ana sing bedah. Heeh. Ning kabeh kuwi sedulurku kabeh. Nggih leres. Artine kanca rowan. Ning nggih ngapunten pas resepsi esuk kula mboten saged sowan. Ning nggih kula ningali teng streaming ning kaya le streaming rapati cetha nuwun sewu. Kula nemen badhe takon lali terus. Jenengan niku pas sungkeman disungkemi manten lanang kali wedok ya macak gareng ngoten niku. Iki wong edan. Mboten kula takon kok ya jati diri mbok menawa. Lho jati diri kuwi sakral lho Mas. Pernikahan. Pernikahan ki sakral. Saya nggon acara sungkeman. Mosok aku dandan gareng iki piye? Wektuku ya merabu. Oh iya, dadi ya sinuwun. Sinuwun ngalengka diraja. Dadi ya langsung sungkem ning jenengan manten kekalih sigra sungkem dumateng Kanjeng. Padha, tanda acaraku ya ngono kuwi. Dumateng Bapak ngono kuwi. Mas Gareng. Non. Alon-alon nggih. Lah napa niki kuplayon lak nggih mboten. Tegesipun kalih Gojek nggih kalih nembang ngoten lho. Nggih. Wau lak Bapak Yuswanto menika kejawi ngersakaken pepiling ugi ngersakaken kutut manggung. Niki lho sing kula enteni gedhe-gedhe ngeten niki lho. Lah sebabe mat-matan nyamleng iso dirasake. Nggih. Ning kula nggih nyuwun sing nembang sinten iki sindene sik. Sing dikersake Pak Yus kala wau Bu Kesi. Ya niku. Dadi nostalgia era tahun 1400 Hijriah. Nggih. Anu nuwun sewu. Nggih. Dadi bojomu lak wis suwe. Wis 2009. Saiki wis ora tau ngadeg. Ora tau ngadeg ya. Ora nate. Sing kerep ngedekne aku sakniki. Nate ora apa-apa ngadeg ya ora apa-apa. Bu Kesi rada majurene, Bu. Biyen iki Kesi yen nyanyi nembang nu karo ngayang bareng. Heeh, apa? Ngosek biyen Kesi iki. Ah iya. Bu Kesi ngayang terus awakmu ya melu ngayang tak kira bleduk. Nah iya. Kok bleduk iki lho? Lah sampean ngayang kok ora. Kathik nganggo telale. Nggih. Iki lho, iki sepelamu lawas lho Bu Kesi Mas Gareng iki. Nggih. Nek riyen niku pancen kula kalih Mas Gareng, kalih Pak D Gareng niku jan setel banget. Iki sepel. Iki ngerti.
Keling dhewe. Aku jek eling biyen awake dhewe fragmene to sampean lingguh ndodok, mbok aku mbok pangku to Pak De. Oh, lho ki ngerti. Biyen Sadurunge mbok pangku wis tak pangku sih. Iya. Ayo, bareng saiki Ibu Kesi tak pangku malah gareng mangku purel saiki. Lho kowe iki ngelingono kowe iki sisane si Yuyu Kangkang. Wah, yuyu lumpung ora. Kuwi mung ning panggung, Pak. Drama. Santai mawon. Iki namung teng panggung riyen. Kowe tak kandhani ya, Reng. Dalam. Apa ta sebabe saiki Ibu Kesi iki tak kok nyindeni aku tok. Ki asli iki jujur. Heeh. Sok-sok iki lek ngerti Bu Kesi bintang tamu. Terus dipangku karo dagelan-dagelan sing rupane kaya gemuk ngene iki. Nun sewu, atiku sosok ora trimo. Ora aku ki rantai apa piye kok sebak gemuk iki. Nggih nyabeti klithih lho. Ora, yen saiki wis beda meneh. Tur umure ya wis semono. Semuanya tuh beradaptasi dengan usia. Nggih. Saiki anggere nyindeni karo kaos kaki kok. Niki mboten kok Pak De, niki kula cepot kaos kakike. Oh iya. Sebab mau teng pondokan krasa sumuk banget ngoten. Kowe dilokne ora krasa to, Bu? Pripun? Oh, nyunden gawe kaos kaki karepe sampean lek ora kaos kakian to? Mboten. Dilokne anu sikilmu ireng dikira kaos kaki ngono lho karo gareng ora ngono kuwi. Mosok, heeh ta, De? Ora sing aran sikile kesi ireng. Kesi iki sikile ora ireng. Terus Jeber. pancen asline bocah segara kok ya ora apa-apa ya. Ya, Malah makasih. cakram kuwi kuwat kok ya. Makasih. Makasih. Nggih. Ketut panggung, Dok. Nggih, konjuk dumateng Bapak Yusmanto. Sugeng midhangetaken mugi-mugi dados serana panglipun. Amin. Nggih, Pak Hari ku ya Pak Hari Kyai. ugi. Sepuh Mbah Putri ku ya. tasik lho. Mbah, masyaallah. Asih mirsani. Yang Putri tasik. Oh, Mbah Winara. nuwun Mbah Putri. Bapak, Dalem. aku matur ya. Muga-muga aku besok lek tuwek ngono tetep cantik kayak yang Putri Martui lho. Wah, sapa sing ngamini?